ya kuncirno ya Mak. Iki pakai kuneh. Gak gone Repa. Endos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontennya Mbah Yi. Kali ini mau mengajak berbagi dengan Mak Jah di sana. Jadi tidak melulu neng kene tok kan roto tekan kono tekan merah tekan ndi kali ini sama Mak Jah. Mak aku terima kasih yo Mak sama newangi gawe konten yo Mak. Muga-muga Gusti Allah sing bales pernikahannya sampean. Kayak Sela. Iya. Iya. Saya. Oke Mak, kita berangkat. Bayi berangkat dulu. Yo. Ayolah, cus. Gak, Mak, lah kok gak? Maksudnya gak kena angin. Kalau biak-biak kok jaran kore kok. Jaran kore kan biak. Mama, ini kenal dulu. Sopo Mak? Jantungku Mak. Aduh Mak. Budal. Iya budal. Nggih. Nggih. Itu Repa nggih. Seneni Repa Bu Abne, wis saya berangkat. Loh, Nek. Seneni Nek, Mbak Repa. Nduk, Ibu njuk tolong pagere tutupno ya, Dek ya. Walah cuk antik cios gandos. Iya, ku pagere tutup sik, Dek. Ya, kita berangkat ya. Iya lah, kudu mbok rawat lah. Mau berbagi sekalian nanti ngajak jalan-jalan Mak Jah ngabuburit. Terima kasih Mak Jah selalu ada di saat kita membutuhkan Mak Jah. Wih, api kuncirane lho, ta. Api tenan, Nduk. Kayak denok gandulane aku. Lah Ibu montore ndek gak liwat. Oh iya lali. Yo. Oke. Kan Sela wes wangi. Lah iya. Wis dadi iki, Dek. Oh, nggih suwun Mbak Lina nggih. Kali-kali tak ajak ke Ngeroto. Pun bayi nggih. Kalau budal set. Dadah. Nah, pemirsa aku berterima kasih Mbak Mae karena didohno sing istilahnya aku kan gak roh ya Mak kene kan daerah Ngeroto, tempat aslinya Pak Silo ya Mak ya. Sing rumahnya Pak Silo sebelah ndi Mak? Engko sik ya wis. Ayo assalamualaikum doe. Ayo Intan masuk kan. Kuwi jenenge kembang cembel Dok lah. Ayo. Wae disoting Mbah nggih. Nggih. Anu Mbah, ngapuntene nggih Mbah, kula silaturahim mriki. Panjenengan pikantuk niki titipan saking Mbak Allah nggih Mbah. Nggih, hatur nuwun. Nggih, sami-sami. Mriko titipan saking tebih niki kanggo panjenengan. Nggih. Arab Saudi. Nggih. Ayo Mbak, tak jak ning Roto, wong Roto ya enek. Ini lho duduk Mbak Mas. Ini Mbak Intan. Wong Roto enek sing Nggih, ora duwe bojo, bojone sik enek. Berarti Mbak piyambakan. Nggih. Mbak tinggal sendirian. Wes Mbak Sewu ya Mbak ya, Mbak kae Mbak. Oh, bar sewune Mbak. Piyambakan nggih Mbak. Kondisine pemirsa. Madange nggih jagake kula lah kula nggih bantuanku. Oh, nggih. Nyambut niku anak lanang, tapi anak lanang kualon Bu. Oh, nggih. Lah niki kula anak setunggal teng Bluro ngene. Teng Jane nggih Bluro. diken mantuk teng Bluro lah mantuk teng Bluro niku kula teng mriki asal bantuan. Oh, nggih Mbak. Nggih paringi sehat terus nggih Mbah. Matur sembah nuwun. Kula tak kalih Mak Jah lanjut malih. Ngene Mbak. Oh nggih. Gurine iki. Oh, ayo. Niki lho nggih. Leren rene apa ning ndi? Rene sik, kok Pakku gurilah. Oh iya nggih, salim baik. Bojone Mbah sapa sing lara kuwi? Sing Mbah iki lho. pun duangu grai. Mbah Men ya, Mbah Men aku lali. Ya kok kene medhek kok e. Iki kene kok santok motor sing mlaku wae. Ning gone Mbak Ti, apa ning gone maroto aku sik montore kek kono ae. Ngono Ya mlaku. apa dadi mubeng rene lah ngono Aku ya. manut, aku Ya, kan saya urung roh daerah. Mbah matur nuwun ya Mbah. Monggo nggih Mbah matur sembah nuwun. Mbak ini kok. Dalem Niki cek dulurku Mbah. Sederek niki. Mbak Yun kalih pake kula niki. Kakak adik kakak ngoten. Bae kula almarhum ngoten. Saudara
kalih Pak kula. Ayo ndak lah. Ayo. Nggih sami-sami nggih. Maturun kalih Mbah-mbah Aflah nggih Mbah kula namung nyampeke nggih kangge panjenengan mugi-mugi saged dados manfaat nggih Mbah nggih. Bu enten Tegal nggih telas mau niki ngopeni Pak. Walah nggih mboten napa-napa penting paringi sehat. Nggih Mbah. Nggih kula sate. Walah nggih. Kok ngangeh niki Bu sekedhik niki. Walah nggih Mbah nggih. Mbah curhat pemirsa. Iya gak apa-apa. Ya wong tuwek biasa curhat nek wong tok nom. Padha ndek kae iki yo ngono, anu sapa kae mbaten kae yo ngono. Aku sekesuk orang dikei mangan padahal nggih bar ditanduki Dewi. Nek Mbah Mi kan yo ora bojo ya Mbah Mi Nagus. Iku. Iya iku Gak duwe ya. Wis dibalik Iya, wis. kamera. Ayo. Aku ki ayo nang kene. Nggih. Walah, nggih. Mbah atos kecepet mungkin jenengan. Oh, ada itu Tan. Ku jenenge apa Tan? Tetek. Heh? Nggih Pak. Monyet. Ayo masuk. Nah, nggih. Ini Pak Silo itu kerjaannya ngerosok iki pemirsa iki njukuki rosok. Assalamualaikum Pak Oh iya. Iki Pak Mbah Silo. Mbah Silo nggih. Pripun Pak? Lapangan kula Pak. Kula anding lapangan busis. Baik ya, Mbak. Pak ku adik kakak. Nggih, sing winginane gadah damel nika. Ini Pak Sila. Ini pikantuk titipan Pak nggih, panjenengan saking hamba Allah Pak nggih, mugi-mugi manfaat. Nggih nembe niki kula ngertos asline Pak Sila kene ya Mak ya. Ayo Mbak dolan ning rokok sekali-kali aja kendilan. Nggih, ingkang nomor kalih Pak niku. Nomor 1 wis nikah Pak. Nggih, sing winginane menikah angsal Mas Dimas Nggih nika. Mbak niki lek wong anak wong nem kok dhewean ning omah. Nggih Pak, lampun keluarga cah. Nek iki tak rasani nek ayo anak iki yo akeh kok Lek. Kula enggak. Bojo paling ngene kula mboten. Nggih. Kula gawean kula mek rosok. Nggih Sing Pak. jalan-jalan teng. Nggih, mboten napa-napa penting Nek timbang teng paringi griya sehat. pengapengo kula. Nggih. Ya Allah, lanjut ya Mas. Ya lanjut ngene Mbak Ti metu ketawane Pak Ela. Gak apa-apa. Langsung Nggih, ngono gak apa-apa. sama jupukno ya. Iya, Nggih. Ngapunten nggih Pak, kula lewat mriki nggih. Nggih monggo mriki. Nggih, ayo Ten. Berangkat ngene. Sami Pak, kula malah mluwang kranggian kok. Oh, ngene Pak Silo, kene. Niki taneman napa Pak? Ala wong Teng jeprik niki lho. Iki lho Mak. bilet tak lihat. Oh, kembili. Oh, ijek duwe peninggalan apik ngene Mak Jah, duwe genuke dikerangkeng kok. Didani yang ingin tak dicokok uang. Nah. Awas lunyu anya, awas. Awas nggih, Mbah, hati-hati Tan, hati-hati. Atas-atas lho, Mbah, jenengan lho, Mbah, niki lunyu lho, Mbah. Lunyu. Dene gak apa sini ayo. Kok niki wae piyambake ngubah napa kok. Nggih. Lho nek kamu anak Mbak Jah. Nggih. Ngapunten nggih, Nggih Pak. monggo mboten napa. Assalamualaikum. Film mati. Oh nggih. Sampun kapundhut Sampun. sejaler. Dadi kiambak niki kan asline tiyang Cilacap. Tiang Cilacap, asli Cilacap mriko, merantau mriki. Nggih Mbak Pak Waryo, Dokter Nggih. Waryo terus dirabi Mbah Man mriki. Oh, Mbah Man nggih. mriki. Mergawe dokter Mario, Mbak. Oh iya. Pak Dokter Waryo Nggih, cepu. Mbak. Oh nggih ngertos. 30 tahun yang Nggih. Ngomong aja. Oh nggih. Ngapunten nggih kula tak mlebet. Ya Allah, Bu. Piyambakan berarti jenengan. Nggih. Oh nggih. Empun ngapunten malah ngrepoti. Sampun niki pun tak foto pun cuantik. Niki panjenengan pikantuk napa? Titipan saking Mbak Allah. Nggih panjenengan mugi-mugi dados manfaat. Nggih, matur. Orang Saudi kono Mbak Ti. Ngomong Arab, ngomong bagekno. Nggih. Mbak Ti, berarti tesik sederek kalih bapake Pak Silo napa? Iya Maksudnya maksudnya gadah dulur tiyang niki, Oh, kiambak. ya Allah. Nggih. ya Cilacap. tonggo Cilacap kono. Cilacap ki ada daerah Purwokerto. Ya Mbak Ti. Banyumas. Cilacap. Banyumas. Banyumas. Cilacap Banyumas.
Cilacap Jawa Barat. Oh, perbatasan, Mbak. Cilacap waduh lho, Aduh, Mbak. nggih. Nggih, Bu nggih. Dah panjenengan menawi kondur ngoten niku setahun pisan ngoten pas ajeng lebaran ngoten, Bu. Napa pripun? Mboten ngantos setahun pindah kate 6 tahun Pisan pisan. tahun pisan. Dan saya Bu, 6 tahun sepindah, Bu, nembe wangsul, Bu. Nggih ngentosi sangu nggih, Bu nggih. Nggih lah wong golek sangu. Nggih lah, Pak. Dia Pak Wario lah. Iku sakit yang ini. Dokter Waryo, Nggih, dokter Waryo. kandungan. Nggih, Nggih, Pak nggih. Iya. Mbak Indah yo tahu mak periksa 25 tahun nek dene niku. Nggih, nggih. Terus dia bojo terus leren ngono. Terus ning kene. Terus menetap teng mriki suamine kapundhut. Ngoten nggih, Bu nggih. Mboten saged merdamel kena lambung. Oh, alah kenge lambung, Bu Intan. Ya lah itu betah Nggih, Intan meneng tilek-tilek ngono. Nggih, nggih pun nggih Bu, kula tak lanjut. Loro, Mbak. Tesih enten tiyang kalih, nggih. Wis mugi-mugi paringi sehat nggih, Bu, panjang umur nggih, Bu. Ya, matur nuwun ya, nggih. Mbak Tik nggih. Mbak Tik, Nggih, monggo, Bu. Assalamualaikum. Nggih. Tonggon ponakane. Alah, Mbah. Oh, nggih gerah, Mbah. Sampun pinten tahun, Mbah? Ora 20 tahun. Ya Allah. Kalih dosa tahun, Mbah. Mbah niki nggih. Ya Allah, Mbah. Napa beras? Enten beras, gendis, minyak. panjenengan suamine. Nggih. 20 tahun. Nggih. Ya Allah. Ya, Mbak. Paring ngono kiat nggih, Pak nggih. Nggih, kula bojone Susilo. Nggih. Niki sedereke kula. Nggih. Kula tekendilan mriko. Nggih. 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 Niki wau kan kula mboten ngertos nek daerah mriki kula nyon tulung Mak Jah, Mak. Aku tulung Mak ewangi nyampekno niki enten wos ngoten titipan ngoten. Ayo Mbak tak jak ning Roto ngoten. Nggih alhamdulillah kula ngoten diter kalih Mak Jah. Ya Allah, ngeten niki mengke gendong ngoten nggih, Pak. Gendong. Mboten kiyat kula. Nggih ngeten enam kelas Suwi iki ngeten mawon. Nggih, nggih. Pokoknya iki kondi Mbak mang bingkisan kondi. Saking hamba Allah. Oh, sono Mbah kok Arab. Saking Arab Mbak nggih. Niki nggih panjenengan nggih. Niki kok nggih mboten catu mboten apa. Boten satu, terakhir cuma yo. Tapi nggih niku rumate nggih. Nggih. Nggih namung ngoten niku tok. Nggih, nggih, nggih. Sabar, Mbak. Sabar nggih, Mbak. Nggih, kayak di kayak nggih. Nggih. Nggih, lagi. Nggih, nggih. Ampun gerah, ampun dangu. Mugi-mugi ndang paringi saras ngoten. Paringi sabar nggih, Pak nggih. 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 Nggih, nggih, Pak. Nggih. Yo engko sik. Nggih pun ayo, Mak. Nggih langsung. Heeh. Nggih ngoten nggih Mbah. Boten riyen nggih, Pak, kula matur sembah nuwun nggih. Mugi-mugi panjenengan paringi sehat. Nggih, Pak nggih. Namine Marni. Pak Marni, oh nggih, Mak Marni nggih, Mak. Enggak kula Parmin. Amin, amin, Bu. Amin, amin ya Allah. Sing kuasa. Nuwun nggih Mbah nggih. Nggih. Monggo nggih. Nggih. Mugi-mugi manfaat nggih, Pak. Amin, amin. Ya Allah. Aku sampai kaku. Beruntunglah jenengan sing masih diparingi sehat walafiat ya Mak Jah ya. Wis mugi-mugi panjenengan sing sehat nggih, Pak nggih. Kula niku nggih niki nggih cerita nggih. Nggih. Kula teng daerah mriki sing damel desa kula nggih mriki niki. Nah, pemirsa ini selanjutnya ya pemirsa. Ini juga dituduhke karo iki maratuane Mak Jah. Aku mang wis tak syuting sithik ae iki pemirsa sing sakit mang aku kan ya Allah gak iso. Ya. Oke, assalamualaikum. Nggih. Kula sedereke Mak Jah, Bu. Salim Tan. Salim Pak. Sik kok sik sik. Nggih. Oh, jen putrane. Nggih, nggih. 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 Ya Allah. Oh, Sela. Assalamualaikum. Nggih. Mbah. Oh, nggih. Oh, nggih. Dan sampean kene niki anu Mbah pikantuk niku napa rezeki panjenengan, kitipan rezeki nggih.
anu mak, mbae anu. Mboten Rodok anu Pak. kuwi. Oh, Kupinge nggih mboten ndak napa-napa. bunyi, Nggih, pokoke niki Aku pikantuk. bojone sila. Nggih. Niki Nggih. pikantuk rezeki saking Nggih. Mbah Allah ngoten nggih. Nggih. Mugi-mugi dados manfaat Nggih, pun amin. ngoten mawon nggih. Nggih. Nggih pun ngoten Nggih. mawon nggih, Mbah. Wis ngoten nggih, Mbak. Matur Pun nuwun ya, Mbak ya. ajeng jam Nggih. gangsal nggih. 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 Wis saya. Nggih, sami-sami, Pak. Apa didono bong? Ganti mak liwate. Ayo lewat kene kena. Aku celah seneng Mbak Yu. Iya. Delok semenenge nak kaprah. Bong. Halo, Mbak, edek, Mbak. Halo. Oh, ning kene, Mak. Halo, edek kuwi wae. Iya, iya. Mbak. Niki le dijak ning ngali bong niki lho, Mbak. Nggih, ajeng ning ngali bong. Dijak delok bong mak jah. Lah ndi mak bonge? Lho. Sakmono kae api-api kok. Iya to, Mak. Kae lho api-api lho. Oh, iya. Lho, Mbak, api-api ya. Bola luas ya, Mak. Ya, kan gone kono Mbak iki sik Mbak lemah. Sik lemah kuwi dong kuwi. Iki? Ya. Oh, Kuwi. Kene kuwi. ngabuburit sore ini dijak Mak Jah jalan-jalan melihat pemandangan. Oh, delok Siti. Oh, iya lagi roh aku. Ini sampai teko kuwono Mbak iki. Wombu ya, Mak ya. Sampai kene piring iki. Jere sampean ngetan rono lho jere. Kan iki ya. Hati-hati jengklong lho, Tan. Jengklong. Enggak apa-apa. Ngroto. Oh, Tan, dijak Mak Jah. Oh. Oh, anu tempat pemakaman orang Cina ya, Mak ya. Wombu gak mono rono kok parah. Oh, iya. Sampai sesepok iki kan wombu ya, Mbak. Ya berarti wis gone kene ya, Mak. Hae. Iya, Gone wong ya kan ngene iki koyoke enek sing duwe satu orang punya leh, Mbak. Oh, Jadi ngono kok ya, nek Mak ya. ngubur kan urusane ambek sing duwe Ambek sing duwe tanah ngono ya, Mak ya. Ngono, Mbah, aku ya gak padha gak roe ya, Mak. lho, Mbak Yu padha delok ngono ya. Oh, iki jenenge bong. Bong Cina. Bong roto. Brong Cina roto iki pemirsa iki. Oh, lagi roh, Mak. Iki sampai teko kuwono lho, Mbak. Iya. Kuwono lor kono pek poleta. Isone lho, Mak. Anak Kene dhewe. ran jarak iso ketemu karo Kinara. Rolas. Berarti engko dadi 13 Kuwi engko reno-reno mak enek es Manado, es reno-reno. Sing ditukok Mbak Indah. Iya. Reno-reno mak sampean kok. Ya ayo mak kok sampean milih jajan, milih apa-apa ning kono. Lah iso ketemu Kinara ning kene lho. Lah iki. Lho, iki iso ketemu Raden Ayu Rara loro setompe karo Sukma ning Rum Nugrahawati. Ngori, Nugrahawati nek panjange, Mbak. Ayo, Ngono kuwi. Nugrahawati berseri sepanjang hari lah ambek Mbak Yes. Ayo Mak Jah. Enak Mak Jah. Ayo. Sekali. Sik. Nggih monggo. Halo sayangku. Ayo. Halo Mbak Yes sayang. Ayo. Sik Mak motor Mak, sik Mak. Sik. Ya monggo. Monggo. Wes Mak Jah ndang milih Mak 13 ya. Wes sama ndang milih Mak. Kes Manado. Bisa padha masa kabeh. Ya ora le. Nggih, monggo, Mbak. Ngabuburit, Mbak. Nggih, monggo. Ya. Mbak, 10 gratis 1. Ki tuku 12. Oke, tuku 12. Mak Jah sampean ndang milih, Mak. Buahe padha bahasa apa? Ndang lah salah milih. Buah. Ndang milih. Padha nang ki kabeh lak wis e. Piye? Padha kabeh. Wah, nggih. Kabeh ya. Ya wis gak apa-apa. Nggih, Mak, iki yo winu cah Mak iki Manado iki yo, Mbak yo. Manado jos Mak Jah. Ya campur gak apa-apa kok. Nggih, aku iki. Oh, Intan anu, Mbak. Intan es campur, Mbak. Kula kok pengen kuwut teh, Bu. Kuwut ada. Ndang lah. Ndang selan dah. Apa kok serapa gak apa-apa. Heeh.
Iya, berarti mak tukune berarti kan mang 10 gratis 1. Ya ora? Kene butuhnya kan 12 ya. Ya 12. Tuku 11 saya berarti ya. Ya. Tambah 11 gratis tadi. Tuku 10 gratis 1. Nggih, kula kuwut. Nah, intan buah. Kopior. Intan sudah, intan buah kok. Kinaramang terus nanti Nduk. Ndang selan ndang milih. Berarti 2 ya, 1 lagi. Pokoknya semua 12, Bu. Ndang mak wes soe. Maja aku be intan wes. Aku wah neh ndang. Wes seneng. Mandarane ya Mbak Yu. Sing Dek Dewi ki lho mak kuwut, Mak. Dek Dewi kuwut senengan kabeh. kuwut sampean kuwut. Dek Dewi sak keluarga kuwut ae. Dah Salwa. Salwa kuwut. Kuwut saja. Let's go. Iya, padha ae es kuwut. Iki es Manado. Iki. Ini padha iki. Iya, Mak. Heeh. Iki es apa ya iki ya? Es apa iki? Mbok ora ngerti kok. Ini es apa? Kesukaanku. Es buah. Ayo dang milih sama dang milih mak jajan-jajan mak. Wes dang sela dang cukup ta. Wes sak sendengem sela cukup sing banyak. Dinggo ngampe engko bengi. Ya bar traweh ku kan apa? Mendut. Mendutnya habis. Kayak Rara mbek Sukma kae senengane es teler. Dang mak milih mak. Ndok, ya sela ndok ora. Ndok puyuh. Nggih. Ndang milih ndok lah. Iki lho, ada ikene sing iki. Ini ya. Iya, wis sambil. Kene. Wis ndang do milih, maja milih. Ayo sela dan cukup. Ya, ndang ambil. Ayo. Nah, ayo mak ambil lagi mak. Kok mama? Gue mama wes Pak Silo jukokno, Pak Silo Mas Dian. Iya ndang jukokne ndok lah, jukok neh lah. Nah, jukok neh. Iya, ambil neh. Gak apa-apa ambil neh. Kok bar traweh kan ngelih, kuwi kena nggo cemilan. Intan adek meneng ae piye ndang ambil. Dek sudah piye? Kayak suasananya padha ngabuburit alhamdulillah. Maja gak cukup iki. Heeh. Nggih. Nggih, 31 tambah Intan tadi. Oh, nggih. Terima kasih. Alhamdulillah wis nyampe rumah nggih pemirsa. Nggih demikian konten kali ini. Tunggu yang terbaik ya untuk jenengan lagi kok wakeh Pak polisi bareng ning kono. Ya wis nang ganti kathok. Kami pamit dulu dilanjut berbuka puasa nggih. Cus.